Mbah kok do wedi aku to, Mas? Lha iki galane niku. Hah? Ayo. Diundang. Hah? Ora apa-apa. Ayo, Mbah. Lebokno. Tadung. Oh, jaluk kuwi Mas. Tladung. Ndang genduk hae ngono, Mas. Ayo. Nah, ngono, Mbah. Ayo bokno, Mbah. Jos. Ngomong ngene iki lho penak. Ayo, hei. Aja Antona. Ayo wis. Wae tak rogohno. Ya rogoh, Mbah. Mau kurang 30.000 lho, Mbah. 30.000. Sanggup ora? Iki piro? Wah, aku dibedheki. Apa piro iki? Ya ampun, iki 10.000. Iki 10.000. Totalane piro? 20. Mbak, madhep rono. Amiki lho kok iso. Yo, nih. Iki piro? 10. Lah terus iki? 10. Totalane? Nah, iki lho nyahnya. Oh iya. Mbak tambah 100 rada angel, Mbak. Dadi piro total kabeh? 40. Lah iya sampeyan wis 40. Iki lho sak lembar tapi lho. Bisa gumun aku. Iki lho sak lembar ya wes saya lanjut, Mbak. Ayo. Ayo toh. Weh. Oh iya. Tambah 50, Mbak. Was misalnya kapi jahe. Yo. Dadah. Madhep mriko le. Dadah. Putune wae, putune Mbah. Celuki Mbah putune Mbah. Putuku kalau putuku. Kalau putuku monggo. Lah ya kan mlebu TV kae Mbah. Kae mlebu SCTP, RCTI kae Mbah. Kandhani kok. Aku mlebu TV, Dik. Lah ngono. Lho, Cong. Kowe mlebu YouTube Mbah. Mlebu YouTube. Aku terkenal jenengan, nggih. Terkenal kan Oh, makanya jenengan kan suantene kan sae. Makanya terkenal terus dijopi kali Mustika, Mbah. Wah, nggih, yo. Jakarta